Ayo, lah ya, oi, ayo, has, yo, oi, ayo, terus, ayo. Tresno Budaya. Ayo. Iya. Iya. Hai. Iya. Yo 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 yo.
Iya. Yuk.
Ya. Yuk, yuk.
Yo. Iya. Oh ya. Iya. Ya, iya. Yo. Damar mati mulia Siti lunga pasar tapi mati samar mendem. Sapa sik mendem? Semar Mas. Semare. Semare. Sik bendol. aku tak ngelirik yagane sik kayane kok do semangat kompak tenan to, Jan. Ayo bar sarapan kok. Oh alah jebule isik joko-joko kabeh. Kondo-kondo. Kecuali sing kuwi. Ayo. Sapa jenenge Mas? Oh Mas Bambang. Oh Mas Bambang, alah bagusnya kaya ngono jenenge Bambang. Kudune jenenge sapa? Bambang. Do re mi sol jeneng dodol keol keol miring miring tahu tempe enak rasane. Aja kesusu. Piye? Oh ngono. Lah kesenengan nek miring kok Bendol ya, ra seneng Mas. nek kesusu. Mas Bendol karepe alon-alon. Nek kesusu cepet tok, Mas. Ayo lak pindang. Maksudnya cepet gek rampung. Baleni, Mas. Mire tahu tempe nak rasane. Waktu terang bulan, udara bersinar terang rasa kali di kota Surabaya. Ayo, Beb. Belum berapa lama aku duduk dengan bimbang, datang kawan saya
Mas Redi lah lihat. Sapa Mas? Redi Bower. Jurakane TJC mbiyen. Ya ijek kelingan to Mas. Ayo, wakil ketua kan. Lah zaman kuwi mbiyen aku ya SMP. Oh, heeh. Terus bendara barang. Mula jarane nang kono. Badi jaran lumayan ya, Mas Redi. Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut sama Bapak. Sopo wae Mas? Pak Duko. Pak Duko. Pak Duko Haris rawuh. Pak Duko ingkang pundi Pak Pak Duko? Duko kene ndi ingkang mriki? Pak Duko Eko. Pak Duko dijak. Pak Duko Eko. Pak RT. Pak RT. Sapa meneh? Urung nyawer. Bu Puspitasari. Urung nyawer ya? Durung. Niki akone Mas nganu lho, Mas Bendol lho. Mas Bendol. Heeh. Oh biasa to Mas, biasane ganong kentok saweran nek ngendang ya ora. Minangkabau babu kopi. Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut. Kita datang ke Madiun, jangan lupa minum anggur. Tanjung Perak tepi laut. Panggil satu kasih, kita sorak alam bersorak. Taksi. Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut sama Rumah golek taksi. golek Akeh taksi. sopire. Ora Mas, aku iki mau tindak kleru. Heeh. Tanjung Perak telo kosong, monggo pinarak kamar kosong, seketewu kena pupus satu sewu entuk susu. Tanjung Perak 50 po 100. Manut Pak Duko. Biasanya bendol kendel ya. Biasane ya. Lah kok embo kok ya Nek Jan. dinas ngene iki ra kendel no. Oh nek Anggo nggo blangkon iki gaya soalin. alim, kudune ya Alim. kaya bukre ngagem busana kok ya. Sebulane dapurane bendol. Teruske apa ora Mas? Kendel. Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut. Kita datang ke Madiun, jangan lupa minum anggur. Tanjung Perak tepi laut. Tanjung Perak tepi Tanjung Perak tepi laut. tepi laut. Nggih, mereka mau tasih Kathah kathah pamundutan garapane ya urung metu, diselani pamundutan sik Ya, Mas. heeh.
Nggih. Ndak ra lunas-lunas. Ndak ra lunas, mengko aku ndak dipliriki terus ndak diuluk-uluk terus. Kondur. Ayo. Oh, ya. Kondur. Iya.
duwe bojo ayo tiru suwi ya iya iya duwe bojo ayo tiru suwi tukangnya ngendang yo isih Ayo. Yo yes. Yo. oh ya Yo. ayo co Yo minta berdua. Yo. Yo kondur bareng. Yo. oh Hey. Oha. Oi. Oi. Ayo. Ya. Os. Ayo. Ayo. La ya. Oi. Ayo. Os. Yo. Oi. Ayo. Os. Ayo. oh ya Ya. Ayo. ya Ayo. Yo. lo oh ya Os. Yo. Hoi. Yo. oh ya kondur pulang bersama Yo. Yo. Iki gawe wuyo
Yo, Jindin. Ya. Sira marmaya ingsun timbali. Ingsun timbali. Sira marmaya ingsun timbali. Ingsun timbali. Timbalono marmaya Raden Janaka. Raden Janaka. Dasar bagus para nyata. Kepara nyata. Dasar bagus kepara nyata. Kepara nyata. Dasar sakti mandraguna. Mandraguna. Janawi ya Raden Arjuna. Ya Raden Arjuna. Janawi ya Raden Arjuna. Ya Raden Arjuna. Loro perang ing Astina. Ya. Ya ya lo lo. Layung dilayung, layung dilayung, Sakar Melayu. Layung dilayung, Sakar Melayu. Sakar Melayu. Layung di sini, layung di sana, sama saja. Sama saja. Layung dilayung, Sakar Melayu. Sakar Melayu. Layung dilayung, Sakar Melayu. Sakar Melayu. Layung di sini, layung di sana, sama saja. Sama saja. Tresnawati digawe muyo. Digawe muyo. Tresnawati digawe muyo. Digawe muyo. Indra Satrio ing Madukara. Melarikan diri. Mbokne tinggal mbokne. Yo. Ince jadilan sampun bubar mas.